sawijining désa kang subur lemahe lan becik ditanduri pari. Jenenge Désa Jireh, kang isih klebu wewengkon Kerajaan Ndaha. Ing pucuk désa ana omah sing adoh saka penduduk liyane. Gubuk lawas iku diubengi alas jati, saengga katon peteng senajan awan. Manggon ana randha lan anak wadone, ya iku Kirangda, kang dijuluki dening penduduk désa minangka calon arang. Lan Ratna Manggali anake. Pasuryan Kirangda kang sinis ndadekake warga sekitar ora gelem mampir ing gubuke. Nduk, gage rene. Endi sesajen sing wingi sore wis tak ramu? Menapa sesajen panjenengan dekekake ing kamar suci, Bu? Menawi Ibu badhe ngobong dupa, mangke kula pandhetaken. Kowe pancen anak sing apik, ora muspro aku duwe anak kaya kowe. Nanging sayang, Nduk, nasibmu durung mujur. Sifate ibu lan anak iku beda-beda. Ratna Manggali duweni sifat grapyak lan alus. Nanging akeh wong lanang ora wani nyedhaki dheweke amarga ibune tansah masang sikap memungsuhan marang sapa wae. Wiwit sedene bojone kang tewas amarga kena ilmu ireng, Kirangda golek kesaktian kanthi nyembah Dewi Durga, dewi kesesatan kanggo males dendam. Senajan dheweke ora ngerti kudu dilampiasake marang sapa, amarga sing mateni bojone ora tau ketelusup. Dendam kang ngentel ing ibune ndadekake Ratna Manggali nanggung lara. Dheweke dadi diasingne. Nalika atine ibune lagi apik, ibune ngajak anake ngobrol babagan masa depan. Ratna Manggali ora tega yen ibune sedih mikirake dheweke. Dheweke nglipur ibune kanthi tembung-tembung manis seolah-olah Ratna Manggali ora nandang lara amarga kahanane. Sawijining dina teka pamuda saka desa sisih kulon jenenge Imadi Widyasta. Prawan ayu ning endi omahe Kirangda, aku ape ngaturake amanate guruku. Omah iku ana ing alas jati, kebetulan kula badhe mriko. Kanthi isin-isin Ratna Manggali mlaku ing mburine Widyasta. Nanging pemuda iku bola-bali nglarasake lakune. Sak tekane ing omah, Ratna Manggali nimbali ibune. Ibu. Ana utusan ingkang Dewi Durga badhe ngaturaken perkawis. Iki ta calon mantuku. Widyasta masrahake barang kang wujud segi panjang kang dibungkus kain putih. Kirangda langsung ngerti isine jimat iku. Anakku bisa ngolehno prawan ayu kaya Ratna Manggali. Akhire impenku bakal kawujud. Sawijining dina, kabar yen Ratna Manggali bakal rabi karo Widyasta nyebar. Akeh pemuda sing ora seneng karo babagan iku amarga dheweke ngerti sifat asli Widyasta sing misuwur asring nggodha wanita liya. Tak omongi. Kurang ajar tenan ya, masa prawan ayu karo Ratna Manggali kok dicedheki nang Allah kaya ngono. Kudu diwehi piwulang wong iku. Ayo gagalke mantanane. Ayo nyelok kanca-kanca, ngenteni Widyasta ing pasar ya. Ayo. Prawan ayu, kenapa mulai dhewe anake mulai sering aku. Sawetara dina sabanjure, kabar perang iku tekan kuping Kirangda. Dheweke ngerem nalika ngerti Widyasta seda lan dibuang saka Jireh. Apa calon mantuku seda ora ngerti diri, rasakno piwalesku, rasakno dendame calon arang. Kirangda mlebu kamar suci lan sujud ing ngisor patung Dewi Durga.
Alon-alon awake Kirangda malih dadi calon arang. Deleng wujude ibune kaya raksasa, Ratna Manggali wedi lan dodo ora doyo. Calon arang kang murka menyang pemukiman warga lan nyebar pagebluk mateni. Asep ireng nyelimuti kabeh desa nganti nyebar menyang kabeh doho. Sawetara iku ing kerajaan Daha, sawijining prajurit nglaporake yen desa Jireh kena pagebluk. Raja kula badhe nglaporaken desa Jireh kena pagebluk ingkang bebayani. Wingi desa iku aman-aman wae. Sawah-sawah uga bakal panen lan rakyat ing kahanan tentrem. Ora mungkin. Wabah iku teka kaya bledheg sing nyerang kabeh desa Jireh kanthi cepet. Prajurit iku njlentrekake yen wabah iku teka kaya bledheg kanthi cepet nyerang desa Jireh. Krungu kabar iku, Raja Erlangga bebarengan karo sawetara prajurit lunga menyang Jireh. Nalika mlebu wilayah desa, Sang Prabu kaget kanthi pandelengan kosong deleng kahanane desa sing gerisi. Tanduran pari garing lan mati. Amparan ijo sing adem malih dadi coklat lan gersang. Sumur-sumur garing, kewan ternak mati tanpa sebab, sarta penduduk kena penyakit aneh malah akeh sing ninggal. Prajurit klumpune kabeh warga desa. Aku arep nakoni apa sebabe pagebluk iki. Nggih Baginda, kula klumpaken para warga. Raja banjur ngumpulake warga kanggo goleki sebab malapetaka sing kedadean. Apa sebabe pagebluk iki? Ngapunten Baginda, pagebluk niku teka saking amarahe Kirangda. Prajurit celana Rangde. Aku arep ngomong karo dhewe. Nggih Baginda, kula beta teng mriki King Rangde. Kirangde, napa kowe tumindak kecep gawe rakyatku nandang loro. Ilmu ireng bisa kowe duweni, nanging aja kanggo mateni rakyatku. Tumindakipun tiang-tiang ugi kecil dhumateng kawula lan anak kawula, Ratna Manggali. Menika sampun mateni calon garwanipun anak kawula, Ratna Manggali. Apa bener sing diucapke ibumu Ratna Manggali? Dipun pangapunten Baginda, cerita menika leres. Nanging para pemuda boten saged amargi biasa raja kurang mendem lan asring nggih salah-salah desa. Prajurit pamone Puberede, aku njaluk bantuan. Iki mendhekno amarahe Kirangde. Nggih Baginda. Ngapunten Bu, kula badhe ngaturaken pesenipun Raja Erlangga. Dheweke nyuwun tulung ndamel ngedekake amarah King Kirangda sing nyebar pagebluk mateni kang ing sekitare Daha. Kula lungguh menyang desa Jireh, ndekno anak amuke Kirangda. Kenapa kula sakit guru? Cedhaki anake Kirangda, dheweke sayang banget marang anak wedoke iku. Nikaho karo dheweke, sakjroning iki para pemuda wedi nyedhaki Ratna Manggali. Kok kanthi cara iki pagebluk bisa dindekake? Aku yakin banget yen kowe bisa dadi mantune Kirangda, mesti atine bakal luluh sangga dheweke gelem nyabut mantra-mantra bentukan iku. Nggih guru, kula badhe nindakake. Empu Barada ngaturake murid kesayangane kanthi wates desa. Sawise lelungan dawa, nalika ngliwati kali, Bahula rasengaja ketemu karo Ratna Manggali. Kon sewu, apa adik bisa dudake jalan nang Jireh? Sapa kowe duduk penduduk kene? Aku Bahula, murid pendeta agung Puberede.
Kula Ratna Manggali. Panggonan teng mriki namine Jireh. Kula manggen teng mriki Kang Mas. Apa karep rencana? Akhirnya, Empu Barada ugi ngirim anak gue. Sugeng rawuh tubuh iki anak. Bahula banjur ngaturake tujuane ing Jireh. Krungu yen anake banjur dilamar dening muridé gurune biyen, Kirangda seneng banget. Akhirnya, teko uga jodohe anakku. Lega tenan dadaku iki. Kowe pancen satria amarga wani nglamar anakku. Bahula mbayangake kaya apa rupane anake Kirangda. Yen ibune wae kaya Ratna Manggali rene temoni calon bojomu. Ratna Manggali metu saka mburi. Iki nuduhake yen prawan ayu iku bakal dadi bojone Bahula. Jebule Bahula bakal rabi karo prawan ayu sing sadurunge pernah ditemoni. Sawetara dina banjure hajatan mantenane Bahula lan Ratna Manggali diadakne. Kirangda seneng banget nganti lali dendame marang penduduk Daha. Empu Barada teka ing omahe Kirangda. Kabeh wong wis ngenteni ing ngarep omah nyambut rawuhe. Rawuhe Empu Barada ing tengah kaluwarga iku nggawa hikmah tumrap Ratna Manggali. kanggo kenapa ibu isih nindakake babagan kaya niku? Apa ibu mboten seneng ndeleng kula sampun omah-omah? Kirangda mung meneng krungu ucapan anake. Dheweke tetep mlaku menyang kamar suci. Wanita iku isih nyembah patung Dewi Durga nanging ora ngobong geni. Ing sawijining wengi nalika Kirangda turu angkler, dheweke ngimpi ditekani calon arang. Makhluk iku nesu marang Kirangda amarga dheweke wis lali marang ajarane. Esuke Kirangda lara. Dheweke rumangsa yen ajale saya cedhak. Bu, aku arep ngilangke dosa-dosaku. Apa kowe arep bertobat? Berkah ana aku, selawas iki aku urip ing perbudakanku dhewe. Aku getun. Bagio anakku ibumu wis ngakoni kabeh dosa lan arep nebus. Kula seneng sanget pungkasanipun ibu sampun bangsa ingkang leres. Ing sawijining dina, Empu Barada lan Kirangda nindakake ritual penyucian. Empu Barada lungguh sila karo maca mantra. Sawetara wektu sebanjure, awake Kirangda gonjang-ganjing. Saya suwi gonjangan iku saya banter. Kirangda njaluk sang empu supaya enggal mungkasi uripe. Bahula lan Empu Barada uga nglipur dheweke kanthi ngandhani yen ibune tewas ing kahanan suci. Udan deres nelesi lemah Daha. Kabeh penyakit ilang lan lemah bali subur kaya biyen. Sawise ditinggal ibune, Ratna Manggali sedih. Senajan Ratna Manggali ngerti yen ibune dosa gedhe, nanging dheweke ora tega yen ibune kudu ninggal. Kisah calon arang mulangke kita babagan bebaya, dendam lan kekuatan katresnan sarta pangapura. Dendam mung bakal nggawa kesengsaraan lan karusakan. Ora mung tumrap diri pribadi nanging uga tumrap wong liya ing saubenge kita. Katresnan lan pangapura ing sisih liyane bisa nambani tatu lan nggawa katentreman.
Kejaba iku, cerita iki ngelingake kita supaya tansah ngati-ngati nalika milih dalan urip. Ilmu ireng lan kesesatan mung bakal njrumusake kita menyang pepeteng. Kosok baline kebecikan. Kebecikan bakal nggawa kita menyang kabahagiaan lan keselamatan. Penting uga kanggo dielingi yen saben wong duwe kesempatan kanggo milih lan martobat. Ora peduli sepira gedene dosa kang wis ditindakake. Tansah ana dalan kanggo bali menyang dalan kang bener.